Dan piyai mriki aling ibadah kabeh Allahumma. Maka jadi manusia jangan kayak gantar nang arep malang kadakmu nang buri nyerimpungi. Bareng gelem ngomong rasane tanggane mangkat ngaji ludik-ludik sebelahe. Mun ludik kan modele ngeten. Yuk. Kowe telang sebelah yuk. Mangkat ngaji ke sehari ini ya yuk ya. Sikile digelangi kabeh. Tangane gelangan dadak kukur-kukur bae. Sing diajak mau nyambung weh rika rasa heran. Kasi ibuatane pekar kelang utange weh. Nang dia orang anak, iya pernah mengerti. Si wing lodek aja seru-seru. Aku tadi melu krongo. Kasi ibu atangane pekar kelang kan utu mas asli. Model penguripan kados niku pak tanggane susah dheweke bunga, tanggane bunga dheweke susah. Tangane bisa tuku tanah, dhewek atine owah, tane bangun dhewek bingung, tane tuku montor, dhewek lambene contor. Tane tuku kulkas, tuku mas, dhewek atine panas, tane tuku truk, dhewek setruk. Tangane tuku parabola, dhewek tuku paramek. Tangane mangkat haji akhirnya dhewek mah mumet, mati. Karena mumet dirujuk rumah sakit akhirnya mondok. Mula mudar. Seru salah. Atiku rasane loro nyawang kowe lali karo agama. Wong wedok hilang malu remo acurasaku jalaran polah lakumu. Apa iki wis jamane? Abdi duduk apura. Sabar, sabar. Niki lagi digleti nute. Sarane kula niki sale pales ngapunten nggih, Mbak nggih. Dados kawit ora ketemu nute. Ya wis lah, ulangi maning. Shalawat ala Nabi Muhammad. An-Nabi sallu alaih salawatullah alaih wa yanalul barakah kullu man salla alaih. An-Nabi sallu alaih salawatullah alaih wa yanalul barakah kullu man salla sane loro nyawang kowe lali karo agama. Wong wedok hilang malu remo acurasaku jalaran pola lagumu. Apa iki wis jamane Al-Qur'an mungkari tulisane. Wong soke ilang loman sing larat ilang sabar pemimpin ilang adile. Mas apa kowe lali karo sumpah janjimu jare bakal nglakoni urip sing nganggo ilmu. Pancenen kowe teko medhot silaturahmi ora manut ulama blenjani bakale sengsara. Kelumat solat.
ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala. Langsung klakep meneng, soalnya kalau niki mantan mayoret. Luar biasa lah matur nuwun niki, sampai kemeringet dong gue ngendangi gue. Kasih tepuk tangan dulu dong buat kopi tanya luar biasa. Jangan khawatir mas, mbak, make kampil amplopnya saya bagi dua. Jangan amplopet nyung sini. Terima kasih. Ditongakakan mudah-mudahan tambah manfaat barokah Allahumma. Mbah mantan, mbah laki batin karo kecap-kecap. Ya Allah mumpuni. Bocah kolenjeh temen. Nen sewu mbah. Nen sewu pak Dura. Kalo niki nanu. Dasarnya kados niki pak. Jene kula pun diomongi teng bapak biyunge kula. Nambatan para lenje-lenje pak. Jane sonten niki nggih termasuke wis rada mareni. Cuma kadang-kadang kumat. Nah ya kopak angger ora lenje narole akeh. Akeh jamaah maksude. Shalawat ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala. Duwe ati gak ngrasa ndek mripat iso werwedok-edok ora weruh penduduk neraka jahanam si nomor kaping 3. Walahum azanullah yasma'una biha. Duwe kuping tapi kopoken. What is a kuping kopoken? Iso krungu edok-edok ora krungu. Mboten gelem midhangetaken ayat-ayat Gusti Allah. Tanggane hajat ora gelem kondangan, tanggane sakit ora gelem tilik, ana kerja bakti ora gelem melu, ana pengajian ora rawuh. Krungu adan ora gelem sembayang, kuping kopoken. Nggih Pak Lurah. Mriki teng Kali Urip tesih masjidnya sebelah pundi nggih? Kata, sing paling caket mriki masjidnya sebelah pundi Pak Lurah? Oh sebelah mereka. Onje, kuburannya sebelah pundi. Dah kacar tak kontok, bah. Ngapunten sangat Pak Lurah. Masjid kita, wonten kentong bedukin apa mboten? Wong takon Pak Lurah. Maaf pangapunten. Kentong beduk di masjid kita itu namanya seni. Sebab zamannya Kanjeng Nabi mboten wonten kentong kali beduk. Kentong beduk kan ciptane Wali Songo. Sehingga wa Islam tanggine tanah Jawa. Wali Songo nyiptakan kentong kali beduk mergo mintir ngenten speaker. Belum ditemukan mic. Belum ditemukan low speaker pengeras suara toa. Dereng ngonten. Diciptakan kentong kali beduk bene sekali duduk. Sakali urip krungu kabeh. Tapi jangan salah paham. Sing ngundangi wong sholat niku bukan kentong kali beduk. Sing ngundangi wong sholat niku azan kali iqomah. Kentong beduk niku munggo pemut, pengeling-eling kon pada persiapan. Sing teng sawah krungu kentong beduk persiapan, wong adu sebe suwe. Yang lagi di jalan krungu adan kon pada persiapan mangkat. Kentong kali beduk niku munggo pemut, nggo persiapan. Maka ternyata kentong kali beduk niku dicipta wonten maksude, kentonge diduduk tong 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 tong. Maksude para sederek masjide tesi kotong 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 masjide tesi kosong kan sami persiapan rin kentong iki duduk beduk e ditabu mak deng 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 ya kebablasan. Latine tukang kentong bocah isine ngerjani. Buduke ditabu mak deng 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 deng. Maksude para sederek masjide tesi sedeng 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 masjide tesi sedeng jenang diaturi kon pada persiapan. Kalau udah manjing baru nembe azan. Ini seniki masjide makro makro maghrib maghrib basi petengan. Berangan singatan bocah cilik kurung sunatan. Melas bu. Alakbar alakbar. Alakbar alakbar. Bareng
tuh bocah singatan. Subuh singatan bah kakung. Suaranya ampeg. Untungnya kari loro. Adanya karena longso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hassolatu khairum minan naum. Salat diku lebih becik ketimbang terus belas langkah sing tangi. Bareng kalam nasing tangi, malah sing tangi borange. Aja salah paham barang ayame. Pak Lurah salah paham. Barang ayame Pak Lurah. Bareng Mbak Kakung adane rampung ibu-ibu nggo gabapake kon wungu. Pak, subuh. Imbuh. Subuh. Imbuh. Pantesan Mbak. Mbak Kakung tinguk. Wes sepi. Akhirnya kali nunggu jamaah sinambi puji-pujian. Ngapunten, mriki wonten puji-pujian apa mboten? Wonten padha karo kene kula. Bareng rampung puji-pujian, jam 5 seprapat, tetep langkah sing mangkat. Akhirnya Mbak Kakune puji-pujian berubah dadi pengumuman. Saudara-saudara, kiyang gertintani 5 menit maning ora gelem padha tegah. Aku arep sholat dewek. 3 menit kemudian, alhamdulillah nasi mangkat. Jebule sing mangkat mung sebelindi. Nek padha bae Mbah Kakung. Are temen cit tenguk-tenguk wong loro nu kaki-kaki kabeh. Yang baru datang tanya sama lagi puji-pujian. Kajine. Lagi teneng masjid sebidaman ya kajine. Anu sebab apa? Walana domong kang. Nangke masjid mung tue kenyong karo rika. Lah terus kerep kepriwe kajine. Ora usah dipikir kang. Ala yang suke masjidnya didol bae. Masjidnya kan didol. Ini ngudu masjid ngkene, masjid mriko. Cilacap. Ngarani masjid nyong apa? Wis lah apa-apa. Masjid Cilacap sepi ketularan kene. Sane Cilacap, sane mriki mriko, ngisolangi tado. Sange Mbak Kakung. Iki dadi gak enak Mbak Kakung gawe tau mendel mawon. Kalau dados kemutan nonton lagu kados niki, Mbak. Urip ing donya tan lami aja demen numpuk bondo elingote bembu rine glendung hidup di dunia sementara tak akan abadi selamanya. Janganlah kamu berfoya-foya. Ayo sembahyang, ayo sembahyang. Mumpung badan kita masih sehat, mari kita jauhi maksiat. Ayo cepat-cepat kita taubat. Ayo sholat, ayo sholat. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi wasyani wa daraji. Afata ya jirotal alami. Ya uhailal juhi wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi wasyani wa daraji. Afata ya jirotal alami. Ya uhailal juhi wal karami. Manungsa ning dunya iki mung sawetara ibarate mampir ngombe nyambut gawe sak mestine. Manungsa enom lan tuwa padha eling lan waspada padha sambat. Mbah
ayo podo sholat ojo sirop banget banget happy happy onong dunyo malaikat curupati lirak lirik marang siro kuning lirik malaikat arep nyabut nyawa dira yen wis teko ra iso sumoyo ayo nglakoni sholat yang sembahyang du Gusti Allah I love you I can't stop loving you podo eling nikmat swarga menunggumu ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji khasata ya jiratal alami ya kuhailal juti wa karamin ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji khasata ya jiratal alami ya kuhailal juti wa karamin. Aku kan selalu mengingatkan kamu, jika ini gagal tak akan mundur diriku. Hidup di dunia sementara tak akan abadi selamanya. Janganlah kamu berfoya-foya, ayo sembahyang, ayo sembahyang. Mumpung badan kita masih sehat, mari kita jauhi maksiat. Ayo cepat-cepat kita taubat, ayo sholat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji afata ya jiratal alami ya uhailal judi wa karami. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Saking kenceng salone niki ngasih sedotane tiba. Kenten sedotan malih napa mboten? Napa selang-selang bekas bangunan nggih mboten napa? Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma. Duwe ati gak ngrasa ndek mripati sewer wetok-wetok ora weruh, duwe talingan iso krungu tapi tidak mau mendengarkan ayat-ayat Gusti Allah sampai kerungatan orang gelem sembahyang. Kata Allah, ula ika kal an'ami balhum azol. Nikula menungso-menungso, ingkang derajate luwih asor soko hewan. Sebab hewan hanya dikawali nafsu, manusia bentuk paling sempurna. Tapi kondui hati kak ngerosan di meripat iso waru etok-etok waru. Bahkan di talingan iso kerungu etok-etok kak kerungu. Ula ika kal an'ami balhum azol. Nungso-menungso kan derajate lebih asor soko hewan. Na'udzubillahi min. Kita diajak ngaji. Mergo ngaji ngatur jiwa dandani ati. Sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni sing Allah dilereni. Bini saged pikantuk suwargane ilahi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngapunten sangat niki. Ngomong-ngomong sampun jam pinten nggih Pak? Jam? Genae. Jam? Oh, jam sekawan. Badhe ditrasaken napa mboten? Ditambahi napa mboten? Biasane tambah waktune tambah pahalane duite. Sanes kula si sanjang lho Pak Kyai niko panitia malah sing ngendika langsung. Don sewu sangat kula niki bocah seneng guyonan. Mbok pilih ngajine kok ana guyonane muga-muga guyon kanggo ibadah. Saya tahu tidak setiap orang niku bisa diajak guyonan karena masing-masing karakter yang berbeda dan latar belakang pendidikan yang berbeda sehingga menyebabkan prinsip orang masing-masing. Tapi menungso niki diibaratakan pentol rekjos. Ibu tahu pentol rekjos? Pentol korek api, cara mriki napa? Dalam? Rekjos. Pentol rekjos. Maaf, pentol rekjos kan kepalanya pendek, Pak. Dia sekali kegesek niku langsung kobaran. Sami menungso. Menungso kok pikirane cendek, ora gelem serawung, ora gelem gaul, sekali kegesek niku gampang kobaran, emosionalnya tinggi. Maka sebab kita sregep ngaos niki kan serawung. Kan bener-bener bisa ngontrol emosi kita, serawung karo masyarakat sebab masing-masing orang karakternya berbeda. Saumpamane kok niki ngajine ana guyonane, muga-muga guyon kanggo ibadah Allahumma.
Makin niki kula saking Melaya terus Melayu mriki. Saking mriki kula pindah wonten ing desa Selanegara, Kecamatan Kalikondang, Kabupaten Purbalingga. Satu hari minimal kula 3 panggung, maksimal 4 sampai 5 panggung sak dinten. Kemarin pagi sampai zuhur kula ngisi pengajian saking desa Kedung Bokor, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes. Pada zuhur sampai sonten kula ngisi pengajian wonten ing desa Babakan, Kecamatan Kramat Tegal. Saking Kramat Tegal dalune kula pindah teng Losari, Brebes, perbatasan kali Losari Cirebon, Jawa Barat. Pulang kula duging kula subuh jam 9:30. Langsung mangkat kula wonten Melaya mangke niki. Satu harinya 3 panggung minimal. Sing akhir alhamdulillah kula niki uripe teng Bandung, uripe teng Bandglundung. Dados kula niki wali Tuanangili. Mula mangke niki wonten sing tanglet mumpuni wis mbojo apa durung. Jangankan bojo pacar pira duwe. Bukan promosi, sing antri pirang-pirang, cuma informasi. Nun sewu bisane urung golek pacar, kepreng golek pacar dina-dina, kembulane karong tua-tua. Ya alhamdulillah dadi ketularan tua. Saya masih ta'alum kiai, kletesi mondok, kletesi ngaos. Saya kelahiran asli desa Gentasari, Kecamatan Korea Utara. Kroya, kabupatennya Cilacap. Saya kelahiran tanggal 27 September 1995. 4 hari yang lalu nembe genep 23 tahun kulo. Alhamdulillah, saya kelahiran asli Cilacap, saya masih ta'alum, saya masih mondok tenggene pondok pesantren Darussalam Duwalu Prokerto, ugi tesih ta'alum tenggene Al-Amin Pabuaran Prokerto, tesih semester tua teng IAIN Prokerto. Harusnya wisudanya kemarin, tapi mergo ora tau nggarap skripsi dados niki semesternya abadi. Rampung-rampung sih, alhamdulillah nggih barokah panduanipun panjenengan Allah lagi ngersakaken kula. Lah nikilah sebab memang ngundang kula niku rada jauh-jauh bulan sak derenge kados to panitia. Panitia ngundang kula berapa bulan nggih Pak nggih? Berapa bulan? Anje, karena memang enggak kebagian muharramnya. Nggih rata-rata ngundang kula. Oh, diganto sedotane jerku selang bekas bangunan temenanan. Anje, teng ngandhap mon, Mbak, ngandhap. Mangke dawah mali malah. Matur nembang nun sanget. Nje, ya Allah, nikmate dadi kiai. Njaluk apa-apa diwehi. Angger aku ki kiai lanang kayane karo diwehi obong-obong rokok. Tapi karena kiane wadon sing rokok supi renyong. Bercanda mali Pak Lura. Lanu bocah seneng guyonan, yakin ngapunten sangat. Gara-gara kumpulane krong tua-tua sih dadi. Alhamdulillah niki kula wau Pak Lura sampun ngendika memang berulang kali kula juara teng kene Indosiar baik tingkat nasional apun tingkat Asia, tapi tidak ada niatan kula mucal, tapi niat kita adalah eling kinelingan. Maka nuwun sewu sangat. Yang terpenting adalah antukeng ngaos menika dipun niati kagem atus ridho dipun Gusti Allah. Maka nuwun sewu sangat mangke niki kula nembe nampi amanah juga dari panitia. Sederek kita ingkang asma Mbah Sarmini Noto Diharjo menika saweg kaparingan ujian saking ngarsanipun Gusti Allah berupa sakit. Muga-muga saudara kita yang saweg sakit ugi khususipun Mbah Sarmini Noto Diharjo dipun sukani syafaqillah, dipun sukani mantun soko gerahipun, dipun angkat sedaya penyakitipun, sumrambah dumateng saudara kita ingkang saweg sakit, ugi kaparingan sehat barokah gesangipun. Bibarakatin sirrilahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi kanthi wasan Fatihah menika sederek kita Mbah Sarmini